Dan sesaat lagi kita akan menyimak sambutan perwakilan dari keluarga serta rombongan Ibu Sriah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Agus Saif Panji ila Fadilatil Mukarram falyatafaddal mashkuran. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdul abani adam bil ilmi wal amal ala jamil alam. Assalatu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabiul uli wal hikam. Wa qala ta'ala fi kitabil karim wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil Fatihil lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasil haqi bil haqi wal hidayah siratal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Amin. Amma ba'd. Pangarsanipun para alim, para kiai, sesepuh, pinisepuh, sesepuh agamis, sesepuh kaum, sesepuh dusun wonten ing dusun menika ingkang sanget-sanget kita hormati sarengan. Ugi dumateng panjenenganipun nuninggih akhirul kiram Yai Marioto adalah sawarganipun sedaya ingkang tansah hormati. Dumateng sedaya pangombyong ngaten kakung ugi ingkang tansah hormati. Ugi dumateng panjenenganipun Bapak inggih menika Zainal Abidin dalah Biung Dewi sawarganipun sedaya. Saderengipun kawula matur dhateng panjenengan sedaya minangkani saking panjenenganipun Ibu Sriah dalah inggih menika Mas Rizky Irfan Saputra. Sedaya pangambyong ugi kawula maturaken dhateng panjenengan sedaya kalangkung rumiyin sarengan monggo tansah nambahi muji syukur alhamdulillah dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten ing saat menika taksih kersa paring pinten-pinten rahmah hidayah inahipun dhateng kula panjenengan sami sehingga kula lan panjenengan sedaya dipun paringi seger warat sehat wal afiat rohani jasmani kula panjenengan sedaya sehingga saged nglajengaken inggih menika ngombyong menapa ingkang dados hajat kinaturipun panjenenganipun Ibu Sriah sawarganipun sedaya. Rahmah dalah salam kunjuk dhateng Kanjeng Rasul Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antuk-antuk syafaatipun pertolonganipun milai wonten ing alam padang alam donya menika kalangkung binjang yaumil ba'as. Mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pikantuk pertolongan ingkang agung syafaatul qadha wa udma kala wau amin Allahumma amin. Nuwun para sanak kadang famili utaminipun warga agung panjenenganipun Bapak Zainal Abidin dalah Biung Dewi saha terutami Mbak Rizka Animatus Salihah. Ugi warga agung panjenenganipun Biung Sriah dalah warga ugi dhumateng panjenenganipun ngaten kakung Rizky Irfan Saputra ingkang sampun sumadyo pineraan wonten ing sasana peni nuninggih dedalowanipun Bapak Zainal Abidin sawarganipun sedaya. Kanthi pengombyong nggih menika nderek-nderek ndongaaken mangayu bahagia ugi atas perkinekanipun saking panjenenganipun Mbak Rizka, Mbak Rizky, Mas Rizky ingkang sampun terlaksana kanthi sempurna. Pramila sedaya kanthi durungan dua kalimat sami mugi tansah pikatuk rindu sehingga ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sakmangke amin Allahumma amin. Kalajenganipun para jemaah sami inggih menika anyariyani panjenenganipun Ibu Sriah dalah warga Mas Rizky Irfan Saputra ugi saking panjenenganipun Bapak Rifai sekalu selaku tiang sepuhipun pramila ing mriki
kanthi wontenipun abdun nikah kala wau sampun kaleksanan salajengipun dipun lajengaken menika istilahipun cara rumiyin menika dipun watesani inggih menika ater-ater wiwitan saha pungkasan saha dipun lengkapi inggih menika penyerahan jambi suruh istilahipun menika kados tiyang rumiyin menika lajeng dipun sempurnakaken inggih menika lamaran pramila wontenipun angkah panganipun saking niatipun saking panjenenganipun Ibu Sriah sak warganipun kala wau mugi tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala dados amaliyah ingkang sae amin Allahumma amin. Pramila salajengipun para jamaah sami menapa ingkang dipun asta, dipun agem, dipun bekta saking panjenenganipun Ibu Sriah dalah sawarga kala wau dumuginipun menika istilahipun lamaran mugi suwun dhateng panjenenganipun Bapak Zainal Abidin sawarganipun sedaya langkung-langkung inggih menika Mbak Rizka mugi kersa nampi kanthi legawa bombong manahipun lan iku wastani sedekah sebab as-sedekatu daf'ul bala. Pramila malih-malih nggih menika mugi-mugi sedaya dipun tampi dening nggih menika keluarga mriki langkung-langkung Ibu Dewi sawarganipun sedaya atas lamaran kala wau. Lah salajengipun seminten khilafipun kekiranganipun ingkang boten ngrenani penggalihipun panjenenganipun Bapak Zainal Abidin sawarganipun sedaya mengenai lamaran kala wau kawula ingkang nyalirani kawula ingkang makili panjenenganipun Ibu Sriah sawarganipun sedaya lumantar lisan kawula khilaf saking Allah menapa kemawon nyuwun agungipun pangapunten. Kalajenganipun dumateng panjenenganipun nganten kekalih wau sampun dipun aturaken inggih menika muka simul auqatipun utawi MC-nipun niku minangka jimate wong patung gawe omah-omah kasar mawon kula matur nggih. Niku saking saling menjagi niku kirang nek empun diakitaken iku jenenge nganten lanang nganten wedok dadi nganten priya laki-laki niku nganten priya saha putri nganten putra putri niku nggadhahi tanggal jawab piyambak-piyambak saling melengkapi nek kepengine panjenengan niku nggih menika ngujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ngoten dos tiyang sepuh ndongaaken sak kathah-kathahipun supados dadosaken ingkang sae milai awal ngaton akhiron amin Allahumma amin. Lan iras-iros nyerahaken kejawi nyerahaken maringaken wontenipun lamaran ugi ingkang paling nomor siji penting menika nyerahaken dumateng panjenenganipun Nak Rizky Irfan Saputra kula aturaken sepenuhipun sepindah dumateng Mbak Rizka anamnya Animatus Sholihah dumateng bapak biyunipun mbok bilih wonten ing mriki Mas Rizky nyuwun supados dipun arahaken dipun bimbing langkung-langkung didik masalah ibadahipun lan mbok bilih wonten ing ngaler nggih utawi kilen wonten dalemipun Ibu Sriah ugi mboten senes nggih kathah ngoten wau kedahe dipun didik dipun arahaken bab masalah ingkang sae-sae. Namung dumateng para anten kalih priya pruwi putih kala wau menawi tiyang sepuh ngendikan dirasakake ketoke kaya rada ganjel no ati no pikiran terus plas kletas ngoten niku ampun pokoke sing dipentingake supaya dadi keluarga putra putrinipun ibunipun putrinipun dadosaken sedaya keluarga sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Sekaligus ing mriki ugi dumateng jamaah mbok wonten ingkang khilafipun wong kathahe sanget kados ngoten niku masalah pasugatan napa-napa pun kawula aturaken matur nuwun panuwun ugi mbok bilih wonten khilafipun ugi kula ingkang makli nyuwun agungipun pangapunten.
Nuwun sewu kalesenganipun inggih menika masalah kelanjutanipun. Rehne niki kan dinten terus mangke dalu niku kagungan kersa saking pripun Pak Zainal ngoten nggih. Lajeng nginjang-injang niku kekeselen mangke inggih menika leren lajeng kintenipun malam Minggu. Malam Minggu. Malam Minggu saking panjenenganipun Ibu Sriah kala wau istilahipun menika besan nggih. Besan nek cara kuasar wong riyen niku nembe sepisan, tapi nek cara niku MC kula wau jenenge bil ihsan nerusake keapeane ben wong tuwa wong enom keraket kaket sedaya. Ngoten. Dene kalesenganipun irasirus darani ulem nggih kersane mboten napa-napa mangke kilen niku Mas Rizky dipun syukuri kanthi kagungan kersa gadah damel inggih menika Jumat ngajeng niki malam Setu numpakipun menika nyukuri Mas Rizky wonten ing kilen ngaten ingkang saged kalau aturaken dhateng panjenengan sedaya nun sewu boten kados Kiai Marioto wong piyambake nggih depak terus nggih Kiai mature mboten kados piyambake kula niki kuasar sanget ora macam dirungokake. Mila sepinten khilafipun kula sak pribadi kula nyuwun agung pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwikum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih kepada Al-Mukarram Bapak Agus Saifur Ronji selaku perwakilan dari keluarga besar Bapak Rifai dan Ibu Sriah. Baik Bapak dan Ibu tamu undangan yang kami banggakan, setelah kita mendengarkan bait-bait cinta dari keluarga besar mempelai pria, sejatinya rasa cinta itu dirasakan hal yang sama oleh keluarga besar mempelai wanita. Sejenak kita dengarkan kalimat syukri wal mahabbah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Romo Kiai Haji Marioto kepada ayahanda tercinta dengan segala hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukuran ala Allah summa salatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Hadiratin muhtaramin, para alim, para kiai ingkang tansah kula dherekaken dawuh pangandikanipun linangkung keluarga agung saking Bapak Rifai dalah Ibu Sriah saking RT Selawe ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Mbah Rozi sedaya ingkang kula hormati. Keluarga agung saking Bapak Zainal Abidin saha Ibu Dewi Mariana wonten ing Laladan RT 19 ingkang bagya mulya. Sederek kula kinasih Mas Agung minangka pambiwara ing injing menika. Monggo saderengipun matur sesarengan kula dherekaken muji syukur kunjuk dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nggedhuraken rahmatipun dhateng panjenengan lan kula. Sholawat salam kunjuk dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sedaya ingkang kinurmatan, keparengna matur minangka sesulih utawi wakil saking panjenenganipun Bapak Zainal Abidin dalah Ibu Dewi Mariana ingkang sepisan ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum. Sugeng rawuh sugeng pinarak keluarga agung Bapak Rifai dalah Ibu Sriah saking RT Selawe ingkang bagya mulya. Angka kalih kula ingkang tinanggenah matur minangka sesulih saking Bapak Zainal Abidin sekalian. Kalau wau dipun ngendikaken panjenenganipun Bapak Rozi minangka wakil saking Ibu Sriah ingkang sepisan hamasrahaken upa rampe jambe suruh upakarti lan sanes-sanesipun ingkang dipun asta saking RT Selawe. Pramila ngemban dawuh wigatos sing sedya sedaya uba rampe jambe suruh lan sanes-sanesipun rerenggan sanesipun ingkang dipun pasrahaken Ibu Sriah lumantar panjenenganipun Bapak Kiai Rozi. Kula minangka wakil saking panjenenganipun Bapak Zainal Abidin dalah Ibu Dewi Mariana kula tampi kanthi renaning penggalih.
Angka kalih panjenenganipun Bapak Rozi kala wau ugi hamasrahaken pinanganten kakung Bagus Rizky Irfan Saputra. Pramila pasrahipun penganten kakung Bagus Rizky Irfan Saputra katur dhateng panjenenganipun Bapak Zainal Abidin dalah ibu kula tampi. Insyaallah panjenenganipun Bapak Zainal Abidin badhe ngrengkuh dados putranipun piyambak. Insyaallah aman Mbah ten mriki. Aman. Salajengipun sedaya kekirangan saking arah punapa kemawon panjenenganipun Bapak Zainal Abidin dalah Ibu Dewi Mariana sae menika papan pinaraan atur pasugoto lan sanes-sanesipun anggenipun nampi panjenengan sedaya keluarga Ibu Sriah saking keluarga Bapak Zainal Abidin nyuwun agungipun pangapunten. Salajengipun kala wau dipun ngendikaken saking Mbah Rozi bilih malam Ahad ya, Mbak. Malam Ahad badhe besan nggih. Nggih, malam Jumat malam Setu. Nggih. Pangapunten. Nggih. Besane malam Minggu nggih. Malam Ahad ingkang badhe dateng panjenenganipun Ibu Sriah dalah keluarga tuwi mriki badhe besan. Besan menika wau dipun ngendikaken Pak Rozi, besan niki ya nembe sepisan utawi besan menika tegesipun bi ihsan kelawan bagusi. Ing salajengipun saking keluarga Bapak Zainal Abidin namung nyumanggaaken bilih panjenenganipun Ibu Sriah dalah keluarga badhe rawuh wonten ing ngriki saperlu nderekaken badhe titi cara besan. Ing salajengipun mangke malam Setu ya Pak. Malam Setu pahargyan tanten mrika nggih Jumat malam 1 dipun wontenaken pahargyan pawiwahan wonten dalemipun Ibu Sriah RT Selawe. Mugi-mugi keluarga Bapak Zainal dan saha Ibu Dewi Mariana mangke saged nderekaken pahargyan derek sowan wonten dalemipun Bu Sriah. Mekaten kirang langkung ingkang saged kula aturaken minangka mewakili keluarga agung Bapak Zainal Abidin dalah Ibu Dewi Mariana. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Bapak dan Ibu, tamu undangan yang kami banggakan, kami ucapkan terima kasih kepada Al-Mukarram Romo Kiai Haji Marioto yang telah menyampaikan sambutan perwakilan dari keluarga Bapak Zainal Abidin dan Ibu Dewi Mariana. Baik Bapak dan Ibu, alhamdulillah usai sudah prosesi akad nikah pada pagi yang berbahagia ini, di mana ada pertemuan, disitulah terdapat perpisahan. Sedih sekali rasanya harus berpisah di momentum yang luar biasa hari ini, namun begitu berbahagia. Kita bisa menjadi saksi pernikahan antara Rizky dan Rizka. Saya Gung Sila mengucapkan terima kasih kepada seluruh tamu kehormatan yang turut hadir memberikan doa restunya. Tak lupa juga kami ucapkan terima kasih kepada seluruh all vendor Mayang Dekorasi, Kumala Make Up, BK Fotografi, Takemi Nails, dan Momen Nikah. Saya Gung Sila pamit undur diri. Syukran ala husni ihtimamikum. Aku lu qouli hada wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selanjutnya kami informasikan kepada seluruh rombongan dari Mas Rizky. Untuk tidak pamit terlebih dahulu, kami mohon untuk bisa melaksanakan sesi perfotoan bersama kedua mempelai. Bagi nama yang kami panggil, kami mohon untuk dapat dipersiapkan. Jika sudah siap, kami mohon untuk langsung menuju ke panggung pelaminan. Yang pertama dari keluarga Pak D. Klisin, keluarga Pak Dewa Gisan, dilanjutkan keluarga Pak D. Solikin, dilanjutkan keluarga dari Mbak Trisna, dilanjutkan keluarga dari Mbah Haji Sodikun, keluarga dari Mas Fandi, keluarga dari Mas Rudi, keluarga dari Mbak Isa, keluarga Mbak Evri, keluarga Mbak Fitria, keluarga Bondo, dan keluarga Mbak Nova, keluarga Mbak Novi, keluarga dari Mbak Mida, serta teman-teman dari Ibu Sria. Kami mohon kepada nama yang sudah kami panggil untuk langsung mempersiapkan diri. Jika sudah siap, kami silakan untuk langsung menuju ke panggung pelaminan. Monggo.